Kanjeng Adipati penak sambuyu. Kula sampun sowan Kanjeng. Radian Patih Bajul Sengoro kang ngadhepi pendopo. Bajul Sengoro Paring dawuh. Sawise kang slira ngadhep ana ngersahku, aku mundhut pirsa. Ing paseban ngarep kang slira ndak perintah. Nganake sayembara. Gerahe putriku si Sekar Daging. Jalaran jagat bebasan temu gelang. Akeh wiku kang bentur tapane kang sithik paning ahli. Ning babar pisan ora bisa ngusadani kelawan gerahe putriku si Sekar Daging. Jroning warta wiye Bajul Sengoro. Kanjeng Adipati pepunden kula kepareng matur lepat nyuwun pangapunten. Iya, Kula mboten maibeni panjenengan nika nembe bingung menggaliaken gerahipun ingkang putri. Kula sampun ngeswakaken dawuh panjenengan, sampun biwara. Sampun nglampah sak menika anggen kula sowan, sampun pikantuk lujung. Lujung kula ingkang badhe musadani dhateng putri panjenengan. Kang Slira wis bisa ketemu kelawan Ujum. Yen to Kang Slira wis ketemu kelawan Ujum kenapa ora enggal kladhepoke ning ngersa? Sampun ngabiyantur wonten ngersa panjenengan. Menika piyanti. Dadi ki piyaine. Inggih, monggo enggal dipun purba Kanjeng. Mangke sisana panjenengan minuh sinten asmanipun lan tebih saking Duh Kanjeng Adipati nyuwun pangapunten saderenge. Dipun wanohaken kemawon. Kula pun Maulana Iska saking negari Maghribi. Wonten ing tanah Jawi menika. Kula nembe kemawon siar dakwah agama Islam. Mawon kula wonten ing Gunung Slayu Kanjeng Adipati. saka Maghribi. Nganti tekan pulau Jawa iki siar agama. Mekaten kasinggihan Kanjeng Adipati. Apa kabeh mau Kang Slira wis diaturi pirsa kelawan sekian Patih Bajul Sengoro. Kang Slira kok njur dikanthi munggah ing pendopo Kabupaten Blambangan. Kanjeng Adipati, wonten dawuh pangandikanipun Gusti Patih. Menawi wonten ing Kadipaten Blambangan nembe kemawon wonten pagebluk mayang poro. Malah kaporo putri kedaton wonten ing Kabupaten Blambangan nembe kemawon gerah. Benar Gusti Patih. Ngawontenaken Giri Patemboyo. Menawi dipun parengaken, kula badhe nderek muku Giri Patemboyo wonten ing Kabupaten Blambangan Kanjeng. Yen ngono sayembaranipun Kang Slira nganggo. Insyaallah Kanjeng Adipati. Arek Yan Patih Bajul Sengoro. Dawuh Kanjeng Adipati. Kang Slira winangka dari wasen. Nggih. Yen to Syekh Maulana Iska bisa ngusadani gerahe putriku Sekar Daging. Bakal ndak jojokake. Dipun jodohaken. Samping loro. Yen to ora bisa ngusadani gerahe putriku Sekar Daging ora pancung janggal. Nggih terus. Maulana Iska Sabda dawuh yen to pangandikan. Kang Slira wis sago suwago ngusadani kelawan putriku selak mesakno panandangi enggal mlebu jroning taman kae. Usadanono putriku Sekar. Menawi kados ngatur titah panjenengan nanggalem Kanjeng Adipati. Kepareng Maulana Iska pengsa saking dawuh Kabupaten Blambangan. Kabeh pisan jajal. Romo, kula sampun malu ya Romo. Sangat Romo. Kula sampun malu ya Ji Romo. Ora ngono babar pisah Sekar Daging. Kang Slira wis temai mahloyo. Ki Romo. Rumaos pingah salebetipun manah kula. Kanjeng Romo, kok kula saged paloyo. Tenanipun ingkang saged ngusadani dhateng kula menika sinten Romo? Sekar Daging Mari ora dawuh. ngono Kang Slira
panjenengan keparengaken Rama. Waduh, sedulur. Kula Kusumane Nuwun pangapunten. Kok teges kula tambah kalih panjenengan ngaten mboten. Ning yetosipun nembe sepisan menika kula mangertosi kalih panjenengan. Pingking saking pundi lan sinten ingkang dados asma panjenengan? Kusumane Ayu dipun wanehaken kemawon. Kula pun Syekh Maulana Iska saking negari Maghribi Kusumane Ayu. Syekh Maulana Iska saking negari Maghribi. Kasinggihan Pun srawungaken kemawon. Kula Sekar Dadu. Panjenengan Kusumane Ayu Sekar Dadu. Ki. Pripun Rama? Pripun Rama? Ya wajib. Runtut nggonmu ngronte tetembungan. Rama bungah lan mareng. Boten klentu nggih Rama? Ora malah ngene. Pripun Rama? Sisan gawe kang slira supaya weruh kabeh lelakon iki. Rama nganti kawit ing lisan. Sok sapa wae kang bisa ngusadani gerakku bakal ndak jodohake. Mula wektu dina iki Sekar Dadu kang slira tak jodohake kalian Syekh Maulana Iska. Yo ngene wae Sekar Dadu. Pun Rama, Kantinen jroning tamanmu. sampun pun keparengaken. Pun tambahi banget. Nek yo ngilangi kawas-wasan lho ya. Yo ngisi-ngisini kawan Rama lho ya. Kanjutipati, Ora yono babar pisan. Kanjutipati, Regyan pasti nyuwun sewu, badhe nyelatur sawentawis Kanjeng. perkara apa Bajul Sengara? Kula kinten anggenipun panjenengan paring ganjaran Syekh Maulana Iska menika kelajeng. Loh. Nalare piye? Kok kowe bisa kandha yen keladuk? Kula aturi menggalih Kanjeng Adipati. Panjenengan sampun pados wiku ingkang bentur tapanipun temu gelang botenipun boten saged usadani dhateng putri panjenengan. Mongko Syekh Maulana Iska niku tiyang bengkanani. Kula saged cubriya alam semanten gerahipun putri panjenengan Syekh Maulana Iska ingkang damel Kanjeng. Hai. Asmanipun ngeten-ngeten. Lah niku sing guna-guna piyambakipun. Pakartine Syekh Maulana Iska kaya ngono. Penyakit kuwi. Dewa Tirtawanta Aunendra Prataruna Panggalapun Negara. Senajan kowe padha seneng-seneng, ning tak jaluk aja nganti lali. Ayo njaga protokol kesehatan kae. Lan virus iku isih ana wae. Mergo aku ngaturake mengko gek-gek kaya aku mbiyen kae lho ya. Ayo gerah kaya ngono kok kena ngopo to? Ayo. Lamula saka kuwi. Heeh, tak suwun wae kaya ngono. Bocah Magersari kono netepi kewajiban. Ayo kono. Monggo Rama. Syekh Maulana Iska parandene kang slira Sekar Dadu. Inggih kados pundi Ini Kanjeng Rama sedang jroning Rama? taman. Ana wigasan sambung kelawan Sabur. Kanjeng Rama. Kok benten kalian padatan lho Rama? Ya. Tenanipun wonten wigatos menapa Kanjeng Rama? Wigati mungguing Rama keparandening Kabupaten Blambangan. Mula saha kuwi rungokke tembunge Rama kang puwasan. Ki Rama. Nggonmu dejaupan tak pegatake. Pripun Rama?
menjaga keselamatan kula warga ing Kabupaten Blambangan ing Sakumbang. Ini kula sampun kelajeng terjadi kalian Kang Mas Sing Maulana SK. Kula boten sakit kami sakit Romo. Maulana SK. Wiwit dina iki kowe kudu minggat to Blambangan. Kowe yen ora minggat mesti mati to Blambangan. Sampun pasukan. Sekar Dadu. Ora perlu kok tangsi. Arep babaran menawa. Kono. Upami kula padoske dukun bayi ngoten pripun Kanjeng? Ora usah. Saene pripun? Ana ing Kabupaten Blambangan wis akeh. Juru rawat kang bisa ngopeni wong babaran. Inggih. Dipujekake wae nggone perang Sabel putriku Sekar Dadu kalis ing Sambikala. Nyuwun sewu kepareng matur menawi lepat nyuwun pangapunten nggih Kanjeng. Piye? Upami putri panjenengan sampun lampah babaran, putranipun mangke kedahipun dipun larung, dipun buncal mawon. Loh. Nalare iki Awit menika titesipun Syekh Maulana Ishak. Upami tesih gesang wonten ing jagat, wonten ing alam donya, niku mawa wisa wonten ing Blambangan boten bagé tentrem. ora ana katentreman. Nggih. Loh, wis babaran. Lanang apa wadon? Kakung Romo. Lanang. Bajul sing ora. Nggih kula. Larungen ning samudra. Oh, nggih. Wis yo, mati. Awas. Jotirta Atmajan Hatorawana ana mrengute kudu ana meseme. Meseme. Saate bumi pertiwi tersenyum kembali. Ah iya, muga-muga ya ngono Gusti Allah ngijabahi. Kaya roh-roh. Iya ta. Ngono ya. Heeh. Ngijabahi. Ning ya syukur alhamdulillah lho. Lho kok iso alhamdulillah. Gara-gara corona, Heeh. keluargaku dadi ayem, dadi gembira. Kok ana gara-gara corona iku penyakit kok malah gawe seneng. Ya aku ngerti nek corona iki penyakit, ning kenyataane ngono. Kok iso? Keluargaku maune ora duwe sandang pangan, saiki duwe sandang pangan gara-gara ana corona. Perkarane apa? Perkarane aku pirang-pirang tahun ora tau entuk bantuan, nyatane aku entuk 300 karo 900. Memeti. Apa ndar? Maksude iki ya ora ngono. Iku ora Maksude- kanggo pribadi kowe lah. Heeh, lha piye? Lah nek kanggo wong liya-liyane sing kena dampak iki khususe kaya wong seni. Wong seni. Sing biasane iso berkarya, pelaku seni sing iso apa jenenge meneh hiburan karo rakyat. Heeh. Iki vakum ning omah. Iya. Wah, wis ora ketang piye-piye, Met. Hmm. Pihak dari pemerintah saiki Pihak wis dari pemerintah. menggalangkan ana kata-kata jane mulai transisi utawa perubahan. Transisi. Transisi. Transisi ki sing ngono kae. Iku transiseni iku. Lah transisi ki sing piye? Transisi iki perubahan Perubahan. dari masa pandemi menuju ke masa endemi. Endemi. Ngendikane panjenenganipun Bapak Jokowi ya uga karo pemerintah pusat. Ha-ha. Iki ngandakno mulane tetap jaga kesehatan, tetap prokes, umpamane arep nanggap-nanggap ketoprak saiki wis entuk. Wis entuk. Tapi ana syarate. Syarate piye? Siji. Siji. Fotokopi KK, fotokopi KTP, terus fotokopi sertifikat tanah. Lah dienggo apa? Nggo njupuk bank. Kok
Kok malah nggo njiko bang iki lho kok. Lha nek kepengin nanggap toprak ra ndek dhuwit dak utang bang sik. Oh, dadi utang bang sik. Iku ora perkara piye-piye. Maksude iki syarate, Mas. Syarate kudu nek ngono. kepengin nanggap ketoprak, wong winganane ana petugase dari pusat, petugas kesehatan terus mendaerah. Iya. Terus saiki ning gone desa-desa wis enek petugas Covid. Oh iya, petugas Covid wis ana. Wis enek ning Wis desa. umum. Wis umum. Ha iya. Mulane terus dianakno vaksin. Oh iya vaksin. Kowe wis vaksin. Aku ya wis vaksin ah. Vaksin siji wis. Aku ya wis. Loro ya aku ya wis. sing terakhir dek wingi nomor 3. Apa kuwi? Booster. Booster aku ya wis. Sing penting tetap jaga kesehatan. Yuk. Loh, malah wis tekan kene. Kene Mas. Taruna bangga Dek memeti. Negara. Pripun? Ganti saiki tondur. Nggih niki sing nganu anggan mendem. Kok so bocah kok nggo anggen mendem barang kuwi lho kok. Lah ora tak omongi. Ana apa Iki lho, sayang? Ponakan. Ketak-ketak dasmu. Ketak ndasem piye Iki kok? lho. Dor. Ponakanmu. Aku nemu bayi Dor. Loh, niki gak anake sampean? Ora. Lah terus. Nangis. Jebule kowe to tak kira bayine. Saniki ngene ae. Wong iki nemok bayi ya. Engko nek digoleki apa jenenge bapak ibuke malah cilaka meneh. Yo ngene kowe dadi praseksen yo, Ndor. Iya piye? Kan kowe sapa iki? Memeti. Ora awan ora bengi. Iki anggonku nemu ana ing sak tengah samudra, bakal tak jenakno Joko Samudra. Joko Samudra. Kowe dadi santri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Loh. Jenengan kok kaget? Loh jenengan kok kaget atau napa? Ana apa kok kaget? Ya ora ngerti. Nggih, pripun? Sawise aku ngerti ponang kang diemban dene Simbosta. Nggih. Cahya kang sumunar, cumlorot. Lagi sepisan iki aku weruh. Oh. Ponang kang lagi lahir kok Nggih. cumlorot cahya. Oh, Dados bayi menika wonten sumlorotipun. Iya. Iku anakku dhewe apa ora? Boten. Hah? Iki asal kula nemu saking sak tengahipun samudra. Saka samudra. Nggih. Mbok jenake sapa mau? Joko Samudra. Joko Samudra. Nggih. Apa bayi kuwi mau ora ana liya-liyane anggonmu nemu kuwi? Boten. Malah bayi menika wonten bokor ingkang sae sangat ngaten kok Bobo. Ana wadahe bapa. Nggih. Aku kepengin ngerti wadahe. Panjenengan iku kepengin ngertos wadahe. Lah iki Sip ora, sih. Isep ora? Wadahe Sik. Lah Pak. Kacau iki. Hati-hati nek. Iya. Pokoknya ora usah kuwatir pokoknya bayi iki. Wong aku wis kulino nggawa bayi kok. Nek kowe ngaku ora duwe anak. Dadekno kawruhmu ya. Nggih kula kan. Kuwi ora sabaene ponang bayi. Loh, kok rasa baine ponang bayi? Kok anake setan. Iku turas saka ing Kadipaten Blambangan. Turas Kabupaten Blambangan. Ing wadah kang wujud bokor kae. Layak ora umum bayine. Oh. Nek ora klen. Ujare mbok bakul sinambi wara. Kuwi kalebu putune Dipati Minasembyu ing Kadipaten Blambangan. Oh, ngaten. Putrane Sekar Dadu. Putrane Sekar Dadu. Tur. Ora ditutuki. Ora masuk. Kene. Kene. Namung nitik saking wadah bokoripun panjenengan sampun saged mastani mbok bilih putra menika mboten sakbaene bocah limrahe. Malah kaporo kuwi
Wiro pageblek ing Nuswantara utamane ing Blambangan. Ya kersa panjenengan kados pundi Kanjeng Sunan? Gandeng kuwi putrane ora ketang piye wae, putra Nalendra. Kanggo mathoki perkara iki bakal tak paringi jimat asma Raden Paku. Raden Paku. Panjenengan suwun. Jane ngono aku ya wis seneng banget duweni. Wah, iya aku lah ya wis seneng ya gak dadi ngopo sing penting dadi anak sing pinter. Aku ora bakal ngilangke nek Kang Sira kuwi kalebu bapa wong tuwa. Oh, nggih nggih. Yen ngaten, monggo-monggo kula paringaken. Ya tak. Kandine ana ing pati ngapel ya. Monggo. Ya monggo. Lah iki terus piye iki, Nyi? Kaya ngono. Karo ngenteni gedene bocah. Heeh. Ayo do bareng-bareng melok memujo. Iya. Bocah iki dadi bocah. Wong ngono. Ya wis ngono ayo.